Gus Guntur ngedaton noting Ndorowati wonten ing perkanthi dadan kersa pinarak kamantungan denten kersa kendel kendel sangajenging gapura kya mriksani upa anggarenganing gapura riwus nyapurna nggena mriksanipun anggarening gapura terus laju lampahing kundur ngedaton manjing wonten ing panti busana panti papan busana pengagem nyelake busana kanalindran ngrasuk busana kabraman minggah sanggar pamelengan meminta sing batur ngakarya jagat tansah marep amoring sukma sinukmaya winaya ing asepi sumembang dalang ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana datan kathah itu nggih mangsa semet dina gantung sapu kawuse ing mapan wonten ing pagelaran jaba sanjawining rangka negaring Ndorowati nggih patih patasan ing medal saking Datu ya Projeng Ndorowati katunon saking Mandara nganti kaya barongan tinanggan Lumuntur sang Rakyana Pate undang ing Prawadyabala Pak Sur tambur myang suling pepandhen dalutak miwa bandera kandha mawarna pindha Jaladhyana Sri Kawuryan Togok wonten dawuh Gusti Patih bilung wonten dawuh Gusti Patih kaget kowe tawe mboten mung kaget tekan negara Ndorowati niku kula wis kaget lah kok tekan mriki niku ajeng napa mongko kula ming mang jawil mboten mang paring priksa ajeng teng pundi wigatine napa apa kira-kira wigati kowe nek tak wene ngerti aku ning Ndorowati arep ngopo lho kula niku abdi kula niku penderek dadi upama panjenengan ora ngerti dalane kula niku nuduhke panjenengan ora ngerti papane kula mangsuwuni priksa merga kula niku arep mengabdi kula wong tuwa kula ming batur ning tuwa kula tinimbang sampeyan kula wis wareg mangan gempalaning jagat wegiasi ning kahanan yen ngono nek pancen ku wong pinter kowe ngerti apa wigati ning patih patasan sowan ning negara Ndorowati lho niku beda
Kula niku ora ngerti sampeyan sowan teng mriki niku kula kon bedhek ya mesti luput wong kula niku wong dudu paranormal. Kula dudu wong pinter, kula dudu pendhita. Ming kula matur nek ajeng teng pundi kula mangtareni kula niku wis wareg mangan gempalaning jagat legi asining kahanan niku tegese wong sing pun pengalaman. Mboten pengalaman niku beda karo wong pinter, beda karo wong ngerti. Nek wong pinter niku mergo sekolah, nek wong pengalaman niku mergo le sinau niku manut karo lelakone uripe sing pun nemone lakon werna-werna niku wong pengalaman. Aku sowan Prabu Kresna. Lha nggih napa teng Ndarawati niku sowan Prabu Dasamuka niku nggih mboten nonton. Lah ya aku tak miwiti crita, nggih monggo-monggo. Aku diutus karo Prabu Sri Kencana Wulan. Prabu Sri Kencana Wulan pepundhenipun kula lan panjenengan wonten negari Ngambardiraja. Yo. Kowe ngerti yen Prabu Sri Kencana Wulan kuwi durung dadi ratu nanging wis duwe negara ya kuwi Ngambardiraja. Nggih. Panjenengane bakal dadi negara Ngambardiraja waton sing misuda ya kuwi Ratu Ndarawati. Oh, apik niku apik merga Ratu Ndarawati kuwi titis Wisnu. Dewa sing tukang ngandum Kabagyan lan katentreman. Mula apik nek dijaluki Sawape. Pokoke aku nek ora tok demek ora omong lho, Gok. ya Engko ndak kleru. Wong aku ki wong klera-kleru kok. lah ya wis pas banget merga nek njaluk sawap wong pinter kuwi bakale negarane dadi Apik. mesti bakale Makmur, tentrem sik tentrem. tur ya negara sing Saiki makmur. makmur. Kaya dagelan ra kompak ya, Gok. Heeh. Terus aku matur yen to Prabu Kresna bakal tak boyo ning negara Ngambardiraja. Nggih. Lajeng aturku ngene iki kira-kira bener ora kok pripun? Mergo wong Jawa niku tata krama dienggo unggah-ungguh dienggo. Ana wong arep nyolong wayang lho, Gok. Kuwi ngopo ya kuwi ora. Merga wong Jawa niku nggon tata krama dadi kudu sampean kula delok ukarane pripun. Sinuwun kula badhe mboyong panjenengan supados misuda dhateng Prabu Sri Bathara Kresna. Kleru kok. Wah, jan. Ditata to. Mula nek mboten didemek niku ampun omong. Sinuwun Prabu Kresna niku ajeng diwisuda napa misuda? Misuda. Nah, oh, patih petasan iki jan wis. Tekan negara bakal misuda. Panjenengan badhe kula boyong misuda Ratu Gusti kula Prabu Sri Kencana Wulan. Nggih. Menawi paduka kersa penggalipun tedhak dhateng negari, saestu kula ngaturaken genging panuntan pami. Nanging menawi boten kula boten namung duta utusan nanging duta ngrampungi karya. Menawi boten kelampahan paduka kula suwun tedhak dhateng negari Ngambardiraja, kula badhe ginakaken sarana peksa. Kula badhe meksa tuwin badhe njiyat paduka Gusti kula sanata ing Ndarawati supados kersa tedhak dhateng negari Ngambardiraja. Ngono kuwi bener ora? Piye, Lung? Salah. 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 Kudune kata-kata niki nganggo asal ngono. Asal piye? Panjenengan kersa mboten kerepulun kedah tedhak dhateng negari Ngambardiraja. Asal Asal ki basa Indonesia kok ya. Niku nek cara kula kewanen, tembunge pun apik ning kewanen. Lho, kewanene? Kewanene tembung sampeyan sing pungkasan wau Gusti Pati. Nek panjenengan utawa Sinuwun Prabu Ndarawati mboten kersa tedhak kok panjenengan ajeng jiat Prabu Kresna niku padha karo kewanen. Aku ora wedi karo Ndarawati, nggih percaya sampeyan kula niku percaya sampeyan wong peng-pengan wong kendel, wong dudeng sama ledeng niku kula ngerti. Nek teng tanah Jawi Ndarawati niku ampun pamerke riki niku nggone wong pinter, riki niku nggone wong digdaya. Riki niku nggone wong wasis, ning wonge do meneng-meneng. Ana sing braok sak perangan.
Ning racake do meneng-meneng. Oke-oke wong Ndrawati niku upama metu saka Ndrawati niku dadi wong kabeh. Dadi wong pinter, dadi wong kondang, dadi wong pengpengan. Ora kaya negara Ngambar Draja nggone sampeyan niku. Niku wonge petuk-petuk kabeh. Ora ana sing kalap. Metu saka Ngambar Draja nggih, pol-pole dadi copet. Nek riki iku iso dipengpengke iku iso dindelke. Dadi nek sampeyan nantang karo wong Ndrawati niku padha karo sulung mlebu rong Ora dijawe lho. Sulung mlebu Geni. Iwak kecemplung Wuwu. Tangeh uripe mesti cepak Matine. Ora usah nggo tak jawil. Langsung. Yo. Nek kleru ra dinjeneni lho. Ra. Ngoten. Padha karo sampeyan sora nyowo. Nek sampeyan ajeng nantang wong Ndrawati, sampeyan ngerti mboten Prabu Kresna niku sinten? Ya meng Ratu Kresna lho wae. Wah. Ah, Ora aku. Kowe neruske aku wae. oh ya. Wah. Apa mergo aku ora melu buka bersama mah apa? Kok kleru aku. Prabu Kresna niku titising Sang Hyang Bathara. Wisnu medhun teng bumi niku nyalira menungsa wujude Prabu Kresna. Dadi arepa nika ketoke wonge Cilik ning pol nglidike ampuhe Digdaya kliwat ukur wis sinambiran pakaryan nentremke jagat ngamanke bawana gawe padang donya niku Prabu Kresna. Dadi nek sampeyan ajeng jihad Prabu Kresna niku padha karo sampeyan pengadep-adepan kalian dewaning Pepati Bathara Kamajaya Yamadipati rapale Yamadipati. Ngoten. Ning sing wangsuli karo aku dudu Kresnane, Gok. Sinten? Raden Samba niku anak Kresna. Satriya Paranggaruda jenenge Raden Samba Wisnubrata. Ya Raden Kusuma Kilat Maka. Oh. Samba nggih. Kula malah gumun. Gumunmu. Samba niku kula ngerti wit biyen niku satriyane Jireh Rawani. Perang. Sampeyan dunekke pripun? Gawe sayembara perang. Lha to. Hei. Mbok weladalah ngono. Wah kaget ki dhewe-dhewe kok. Kaget kok kon padha. Biyayi niku mboten tau wani Perang Lah kok sak gedagan iki nantang sampeyan. wela. Aneh bin ajaib. Wah niki jan bab sing boten Nyana-nyana. Tidak terduga sama sekali. kowe kok kayane ukarane golek-golek to. Hae. Ya wis ra apa-apa. Waton masuk wae kok. Ha iya. Rasah kangelan waton masuk. Yes. Ha iya. Nek sampean ditantang karo Raden Samba niku sajake sing tumandang kok dudu Raden Samba. Lho, sapa? Senopati Ndrawati niku satriya Nggarbarji jenenge Raden Setyaki. Ya Raden Wresniwira. Ya Raden Tambakyuda. Ya Raden Bima Kuting. Wis lho kok, wis lho. Aku sangat lho iki. Ya Raden Yuyudana. Yuyudana. Wis tenan iki, wis iki aku sangat tenan iki. Niku satriyane Kantet ngeyayet brengose sekepel. Tumpangke kuping. Tekan cengel. Sok nggo gandulan mik. ya ora senjake kok brengose nggo gandulan mik. Niku senjaki. Digdaya wonge, mboten mung digdaya. Sekti.
sekti kalintang jayaning perang tinatah mendhet jinara menter sinuduk putung tinumbak bengkung niku Setyaki nek sampeyan ajeng wani karo Setyaki wo nyemelangi sip to niku Ndrawasi pun akeh ratu sabrang sing teka teng negara Ndarawati njaluk apa mawon ora kelakon gelut karo Setyaki mesti mulih dadi bayangan sirna Margamayu sirna Margamayu marga apa Margamayu layu Sirna Margalayu mati mboten iso dikukup nek sampeyan ajeng neruske laku jiat karo Prabu Kresna man tutuke lalakon sampean kula tak nyuwun wekdal sawetawis ajeng pados bandosa lho nggo ngopo nggo bopong sampean niku wong ora urung sampean iku mesti mangke mati jelas mati sampean niku mengke jam 1:30 mati nek mboten percaya dinteni mengke 1:30 mati sampean ampun niki kula ngandani tenan nek ajeng mangteruske nek sampean metung-metung pun sakniki bali mawon golek ratu liyane kon nekseni napa golek MC manten mawon kon nekseni Prabu Sri Kencana Wulan niku malah gampang gen kula enten MC manten niku iso misuda wong dadi ratu jenenge Dwiyana wah niku nek pun mripate abang busine biru niku nyemelangi niku aku ora wedi oh nggih pun lung non aku ora wedi oh nggih pun diteruske mawon nek mboten wedi diteruske len jiat Prabu Kresna nek enten napa-napa kula wis batur pangembating catur wajibe tutur-tutur kalih sampean nek enten napa-napa kula mboten melu-melu tunggak dadap kula ora melu nggarap aku tunggak waru ora melu-melu baleni ya kula tunggak dadap ora melu nggarap kula tunggak dadap ora melu-melu waru tunggak dadap ora melu nggarap wis iki malah guyon wae ora nggo ganti limbukan niki gayeng to ora usah nganggo campur sarinane wis beres Kak pun nggih maju nika dalu pangesti yo kok nggih ning kula mesthekke sing temandang mesti dudu sombo ning mesti Setyaki delok mawon aku ora wedi tak cobane aku ning negaraku kuwi patih tanpa tanding sapa-sapa wedi karo aku sapa-sapa lirip karo aku ning kepatihan aku kira ana mungsuhe nggih mawon Om kula niku teng omah kula bojo kula anak kula wedi kabeh nang kono kok diomongke teng mriki dereng kantenan dijajal pengestu tak jaluk garape wong Ndarawati nggih sing atos-atos
nututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya runanggana magawe kelalira wang-wang wah bener kandhane togok ora sisip wonge cendhek kanthet ngeyayat brengose kula regane tumpange kuping kiwa tengen mripate mandeng tanpa kedhep mripate abang setyaki lho kowe iya dasar para nyata patih patasan iya sing mburi wah belum diceritake togok sapa kowe patih Udawa patih padha-padha patih kowe patih patasan aku patih Udawa leno pangedhamu tak sumet jebluk sirahmu tak kandhan wah urung apa-apa kok sarep nyumeti wong-wong ayo kowe tak pringgake sarana becik Bali yo Bali piye ora usah dadak boyong karo Kanjeng Prabu Ndarawati Setyaki sing ora entuk endi Raden Samba aku minangka dadi badal wakil Raden Samba Senopati Ndarawati kewajibane kudu nyingkirake parang muka sing bakal ngubah-ubah katentremaning Praja Ndarawati Bali yo piye kowe Bali yo sesuk ora gelem saiki ora gelem nadyan aku ijen tanpa ruang aku ora duwe kanca siji-siji nanging aku ora bakal irip musuh Ndarawati aja gembelo sirahmu aja geleng pacakmu aja adol muk adol gendung kowe domeh iki eneng negaramu ya aku tok anggap wedi karo kene apa piye ora aku ora wedi karo Setyaki aku ora jinjo karo kowe aku ora gigrek karo kowe ayo yen perlu aja mung kowe sing ngadegen ngarep aku kon ngrubut Wadyabala Ndarawati iso ngalahke patih patasan meguru karo kowe 20 taun iki merganing pati bupati kaya lanang-lanang dhewe wong Ndarawati kok sumbari iki wong loro ngrampunge dadak nyumbari wong pirang-pirang tiban tanganku mlethek sirahmu iki ya kesuwen iki ora kek bres-bres ngono lho kaya model kene lho ngono di antem sikile wae iso salto iki nek ora wong trampil ra aneh-aneh ayo tangi yo legane atiku tiba kan tebayu atmaja ngeling ana risang Satriya Wiratama kok sepi kok noleh ngono iki ngopo aku ki saploke poso ki awakku enting banget mek ngono iso dhuwur banget kok omong mencolo tuh kok tiba ning cangkem ora salahe ndek cangkem kaya undak-undakan mudar temu sapa lho aku joget mau wis tak kendeng-kendang tak kene petukan sencaki lirik aku sret ngono aku tratap mula kowe tak tabrak wetengmu mau mungsuhe sencaki mudar mburine ana kancane ora ana Udawa sik ngantem cetha Udawa aku weruh saka kono kok kowe weruh menek uwit kok aku patih patasan diantem Udawa tis aku nang dhuwur mudyar seneng kowe seneng patih bayari rendet kok nek bayari rendet dekno kancane kok ya ledo manut-manut diopas sapusi kok ya do seneng-seneng wae ya bejaku ya gek iya dileki sing tatu nggon apa wah bathuke mlethek
Dadane kok. Heeh. Surjane suwek. Sajake ling ngantem nganggo akeh. Ayo. Nyerempet surjan suwek dodone kena. Digo di demek anget po anyep. Mati. Yakin mati. Yakin. Wis ora kalap wis mati. Ah, wis. Aduh. Piye? Ah, mati. Kok sing kono anget ya? Ambuh. Dielengke lho, dielengke. Monggo Gusti. Patih patasan kondang digdaya kok ming kaya ngoten kok glebak. Gusti monggo kula aturi enget. Monggo Gusti mumpung anget. Kula aturi enget. Monggo Gusti wohe ngaren kolang kaling monggo eling. Monggo Gusti pecahan kaca Apa? beling eling. Monggo Gusti bantal dawa Apa? guling eling. Monggo Gusti turu mengkurep Apa? jengking eling. Monggo Gusti trompet kayu Apa kowe? empring Iya. suling eling. Mula nek ndek cangkem ki ora kaya undak-undakan. Alang ya wong ketuntu elung. Monggo Gusti bantal dawa Apa? guling. Nyolong jupuk ora omong Apa? maling eling. Monggo Gusti ndodok raudut Apa? eling. Eling Purwadaksina Gusti. Kuwi iki artine apa? Apa aku ndak tak jelaske? Wah, kalau wong tua kok wani tolong kowe. Wah, plok rumangsaku kowe. Aku nek ngeplak kowe iki ora apa-apa ning kok aja ngeplak aku. Engko ndak ragayeng. Oh iya. Sing jeneng sesuatu di atas pentas kuwi ora apa-apa. Aku nuthuk kowe nek nang ngisor pas ora nogok bilung pas nang omah kae aku ngabekti karo kowe. Oh iya, heeh. Monggo Gusti, monggo emut. Monggo emut Gusti, monggo. Ah, patih pengpengan kok ming sak jegeran terus modar. Tandang kita risang sang kadalarung. Wedian dudu sencaki sing antem sinten tak takoni jarine Patih Ndorowati jenenge Udawa. Wah tenan ora sampeyan diantem Patih Udawa Wis nglecak apa meneh diantem sencaki. mongko tangane sencaki niku bobote ping 100 Tangane Patih Udawa. ning sajae ling antem aku ora lawaran kok ora lawaran tangane kaya landhep. Ha nika niku ngawur kok. Nika wis gegem kreweng nika. Kreweng ki apa? Pecahan gendeng kae lho digegem kamplengke kae iki ngawur ya kae iki wonge. Ngawur ora tau nyaur Udawa kuwi. Apa? Mongko nek nembung kendel. Pinjemi dulu ngono. Sapa? Udawa. Oh iya apa? Engko bengile pentas. Awan ki wis bos ambil sekarang dulu. Udawa kuwi. Kok kowe ngerti? Aku tau ngrombong Dwarawati kok aku. Oh, ya memper. Ngawur kae pokoke ngawur aku wis kena seprene ya ora bali-bali kok. Ya wis ora apa-apa. Diterima-terimake. Minggir lho, tak jajali. Aku lagi diantem Udawa, aku pengen jajal Setyaki. Oh, lah pengen jajal kok sing atos. Pengen jajal niku mbok sing penak-penak mawon. Ora usah kene ngomong, minggir lho. Anggo liwat mriki rak ya iso kok dadak minggir. Apa yang arep rikaya dadak kula ngeten ngono. Wah, omongan ro kowe iki ra neng enteke. Ha nggih. Pamujimu kok. Sing atos-atos.